Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Bolo. Di kesempatan video kali ini saya sedang nyore di Aeno Mall Bekasi Bolo. Suasananya cukup rame. Tapi iki aku nyepi sing men kaya hari ini kan lagi hari Senin tanggal piro sih 11 po yo. Senin 11 Januari Februari Maret April 2 Maret 2024 kan hari nyepi ngono. Biasa aku bersama iki polo Jupiter jet andalan pokoknya. Oke, suasananya seperti ini. Dan kali ini saya mau mereview iki polo Jupiter Uber tak pasang lampu pokoknya. Engko tak review nih sih ngono. Tapi berhubung apa aku rak nge-review gue yo tetep madang sih polo. Oke polo iki wis bar madang warak aku rampung lah lanjut review iki polo. Review apa pemasangan lampu bolo iki Jupiter bar tak ganti lampu LED LED H6 merek apa ya ki anu kayaknya CR7 ngono. Inilah penampakannya seperti ini bolo. Korlet sing biasa ngono cilik ngono warnane putih. Eh krungu kene. Sik bolo langsung saja kita tes nyala. Nggih. Aku wingi bar iki harusnya juga wis tak ganti DC lampune tok tapi urung DC full ngono. Wingi juga bengkelnya ngomong arep dilang kontak langsung nyala ora ngono. Aku ngomong ora sah wae, ndak palah ribet ngono. Dadi dikontak dulu baru dinyalain bolona. Murupe ngene iki. Nek anu kaya semu biru ngono bolo nek apa iki hawa awan ngono iki. Nek hawa padang ngono, tapi nek bengi ngono full putih ngono bolo. Putih pol ngono nek wingi kan apa standar kan bolam lampu pitik ngono saiki wis diganti ala-ala sing putih ngene iki bolo. Iki penampakane set jarak jauh jarak dekat. Endi sih? Nah, iki jarak jauh jarak dekat kok kedap-kedap ngene iki. Ora iso piu-piu-piu tapi lampu murah. Ini harganya piro ya? Wingi aku tuku siji niki 36.000 bolo. Murah meriah. Murah meriah nggo apa jenenge? Nggo dana pelajar ngono tapi iso padang ngono. Padang pol. Pae anggar apa jenenge lewat mengi ngarepmu ana wong wedok nganggo sayake tembus ngono jerone ketara. Ora percaya jajalan tuku wae bolo. Pokoke LED H6. LED H6 ngono. Nek butuh link ya engko tak kirimi komen engko tak wei linke ana link pembelian ngono men iso padha karo aku ngono bolo. Ya wis aku kur nge-review ngono wae kayane. Ora apa meneh ora ono sing tak rubah ngono kur iki ketara resik bar tak kumbah ngono. Wingi full seminggu dan wae ora tak kumbah blas ngono walah bludus. Pol pokoke. Ya apa meneh ya reviewne bingung aku rada bingung ora ono apa meneh. Kur ge tak ganti kuwi sih pemasangan ngono. Ya nek sing takon-takon aku kok nukoni spare part ngono spare part jebete re arek dirombak po ngono jawabane ora bolo. Kae arek tak nggo gawe Vega U. Vega pajangan kontrakan. Pajangan rumah ngono, rencana ngono kuwi sih, urung. Tapi yo mbuh kapan ngono aku lagi nyicil toko-toko materiale. Ya yes, ngono wae bolo aku bar madang ku arek gener omong rada males iki. Tak lanjut nyore wae, rame wis mulai berdatangan ngono. Dan jangan lupa engko bengi traweh bolo. Traweh perdana dino malam Selasa. Oke. Mio balap. Mio balap medeni. Wis ngono bolo yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.